Niki perkarane Werkudara. Werkudara ben ngenam-enam pikir glejah karo kahanane, gelar gulung karo Werkudara penggalih. Supaya iso nentokake sapa sing bakal dieloni karo Werkudara. Sampeyan ampun regejekan teng mriki, Petruk metu, Begawan Dura metu. Ha ning nuwun sewu. Nek kula dereng ngangsal keterangan saking Ndara Werkudara, nuwun pamunten sinuwun. Kula mboten ajeng medal. Nuwun pamunten menawi dereng keterangan saking Werkudara, kula mboten ajeng medal saking negari Ngamarta margi mangke mindak ditukani kaliyan anak Prabu Duryudana. Pripun? Petruk piye? Nggih. Jumbuh lan atur kula wau sinten. Bapak Dura pripun? Iya kula ajeng wonten mriki. Ngentosi dateng pun Werkudara. Wonten mriki ngamon. Heeh ta, Tru? Heeh. Lah kene rukun. Oh iya lali ya. Lah sing tidak Petruk kok. Kula badhe wonten mriki. Medal. Nuwun sewu. Medal mboten. Sak bubaring masyarakat iki mengke Werkudara nek ora entuk iso atur wangsulan karo sampean. Werkudara kula senenane. Ning sampean jan iki metu. Mangetu. Ora metu ala tak dugangi kabeh modar kabeh malah entuk. Tiban pusaka kula man. Mang mriki. Ampun wedi man. Anoman pun boten duwe nyawa. Mang mriki niki mang tonton Anoman tekan ing pati. Apa dikira Anoman ragu? Iki piye iki? Pusakane Durmagati iki ngopo iki? Kok bar tak nggo ngepruki Durmagati kok sengkleh ngene. Oh, pedhot pisan. Wis ora iso ditarik iki. Oh, iso iku dhewe. Oh, bundet kok. Iya iki. Tarik munggah iso ora iki? Oh. Gelem kok. Lho. Kok medhun meneh? Iki lurah pejah kula lurah. Menengo tak goleki dolanan apik banget lho, Mas. Iki pusakane Durmagati iki pucuke lincip, gulune bendol. Nek ora dicekel kok ora ndegek, dicekel kok ndegek lho. Lho, temen lho. Oh. Nek diculke terus lho, Mas. Kok sae iki lurah. Sae. Kula betane teng Kendali Sodo. Arep ngopo? Sajake kok kula perlu piye? Iki mbok menawa ana strume ya didemek nggon jendol ngene iki lho. Nek demek dineke lho. Iso ndegek banget. Lho, Mas. Wah. Tenan kok aneh-aneh. Pusare sinten? Durmagati menengo. Balekke ora. Aduh. Lemok iki. Lho, pusakaku kok nang kene. Wah, mesti nibani cengkuni mesti. Wis ben modal ya ben.
Iki kaya Panakawan Petruk ingkang sowan. Iki kaya Panakawan Petruk ingkang sowan. Nun inggih amet pasang Kalimantabi. Tinebenengi Raduni dumawahing Nawang Towang sinuwun. Uling ing abiyantara ngabdipun Panakawan Petruk. Iya ya Petruk padha raharja. Nun inggih wilujeng dereng sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kunju. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Petruk padha raharja sinuwun Ndarawati lujeng den bekti kula ngatur. Iya ya Petruk tak tampa. Petruk padha slamet tekamu. Sinuwun Mandura wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk pangestuku tampanana nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Wah, Petruk padha slamet. Ndarawarkudara wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan ana wigati apa dene sira sowan ngabiyantara maragake matur marang panjenenganing ingsun Panakawan nuwun amit pasang Kalimantabit menawi wonten lepat diagung pangaksami ugi ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa apuran tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atungersa Maduka Sanata. Jer kula menika ngrumaosi namung batur, kula menika namung Panakawan andhap panggenan kula. Panakawan Petruk ora dadi ngopo. Ingaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Mbok menawi panjenengan sampun prisa piyambak bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka badhe ngepiyakaken atmajanipun inggih menika Ndara Brantalaras. Pikantuk atmajanipun Ndara Karna ing Ngawangga inggih menika Dewi Karnawati. Monggo rembag sampun dados kencan sampun mateng kantun ngentosi dinten ingkang prayogi kinarya ngepiyakaken pinanganten dumadakan wonten babak anglayoni jujul lan usuli. Wonten rembag susulan saking negari ing Ngawangga bilih temanten putri nyuwun supados temanten kakung beto tukang paes ingkang kagungan kuku Pancanaka supados kinarya ngrik dhateng rikmanipun Ndara Karnawati. Menawi saged ngaturaken menika badhe dipun ladosi temanten kakung nek boten saged badhe cabaring damel. Sinuwun. Gandeng ingkang kagungan kuku Pancanaka menika namung Ndara Werkudara dinten samangke kula dipun utus Ndara Janaka kinen sowan wonten negari ing Ngamarta. Hamboyong dhateng bendara kula Ndara Werkudara Injadipati sareng sak lampah kula. Kinarya pepanggil sarta syarat srana temanten saking kasatriyan Madukara. Cekap semanten atur kula munggi dadosa penggalian Paduka Gusti kula Sanata menawi dipun paringaken ngaturaken panuwun menawi boten sabab saking menapa jer Ndara Bratalaras menika putranipun piyambak. Ndara Bratalaras menika putranipun Ndara Janaka ateges menika ugi putranipun para Pandhawa. Nek nganti Ndara Bratalaras menika mangke namung badhe nyuwun sabiyantunipun ingkang kuwi Injadipati kemawon Ndara Werkudara mboten sagah, mboten Ndara Werkudara mboten bidal dhateng kasatriyan Madukara. Kawula sami ngraosi bilih para Pandhawa menika mboten saged napakaken dhateng atmajanipun piyambak. Ngaten sinuwun. Mengkono Petruk nggih. Mlengkeng saking menika kula nyuwun sabdatama Paduka Gusti kula Sanata Prabu Darma Kusuma supados ing mangke maringaken Ndara Werkudara badhe kula kanthi kula sarengi lampah kula rawuh dhateng kasatriyan Madukara. Mekaten atur kula. Nuwun mangkir piyen, Ger? Mangkir piyen? Nuwun sewu lho, Ger. Sareng wonten Petruk kantong bolong aturipun Begawan Dara sampun ngantos dipun kiwakaken. Panjenengan menika Nalendra, panjenengan menika sesembanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kedah ngenggahi berbudi bawa leksana. Sinten ingkang rumiyin inggih dipun dhisikaken, sinten ingkang kantun kedah inggih nampi kantun sampun ngantos ingkang kantun kok dipun dhisikaken mergi menika abdi, mergi menika sederek. Mangke mindak kedah Kanalendran Paduka boten ngenggahi dhateng kabijaksananing Nalendra. Nuwun sewu sinuwun. Begawan Durna kok suwantenipun seru banget. Menika wonten wigatos menapa? Petruk nun. Bapa Durna uga rawuh ning negara Ngamarta tanpa beda lawan sedyamu. Lho. Mboten benten kan sedya kula pripun? Bapa Durna diutus Kaka Prabu Duryudana kinen nyuwun ngampil Bratasena ya Werkudara. Kinarya syarat srana manten saka Ngastina. Ya kuwi Lesmana Mandrakumara Panakawan.
Mula ewuh kaya rasaning penggalihku. Sapa ingkang bakal nampa Werkudara kabeh mau gumantung karo Werkudara sabab ingkang bakal diboyong ya adiku Panenggak Jodipati Petruk. Oh nggih, mesinipun ngaten. Panjenengan boten gadahi Purbawasesa. Sedaya menika kantun Ndara Werkudara anggenipun mirengaken badhe tumut Begawan Durna menapa tumut Petruk bidal dhateng kasatriyan Madukara menika gumantung Ndara Werkudara. Mergi ingkang dipun betahaken menika Ndara Werkudara. Ngoten. Ning tumrap kula bab menika kedah dipun penggalih ingkang langkung teliti, tumrap kula dipenggalih ingkang langkung teliti. Nuwun sewu. Ndara Janaka menika sapa? Lajeng Lesmana Mandra Kumara menika sapa? Tumrap kula ngaten. Ndara Janaka menika kapernah kadang piyambak menika rayi piyambak. Lesmana Mandra Kumara menika wong Ngastina. Monggo wong Ngastina menika nek mikir lesmanane mboten napa-napa. Ning nek mikir wong tuane monggo dipun gejah lakoni Kurawa dhateng para Pandhawa. Lho. Sampun marambah kaping-kaping Kurawa menika tansah damel cintrakanipun para Pandhawa, damel sengsaranipun para Pandhawa. Apa ya Pandhawa arep ngewangi para sata Kurawa? Nadyan menika namung Rabi Lesmana Mandra Kumara, wong sing ora ngerti kentang ki mbrung lelakon pojok plereting kahanan. Ngoten. Ning tumrap kula kedah dipun penggalih. Gunane apa mbelani Lesmana Mandra Kumara? Sing nyatane menika anake mungsuh. Lho nuwun sewu, kula matur mungsuh menika sabab jagat sampun dados paseksen. Antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika nadyan sederek ning boten badhe rukun. Wonten pundi papan tentu regejegan, wonten pundi papan tentu bentak sirah. Menika Pandhawa lan Kurawa. Mila saged kula mestani mengsah. Ewadene Ndara Werkudara awrat saking Ngastina inggih boten dados menapa, boten napa-napa menawi awrat saking temanten saking Ngastina boten napa-napa. Ning menapa Pandhawa badhe saged nampi dhateng suraking para kawula, Pandhawa saged nampi dhateng reraosanipun para sawula, ing sami ngraosi dhateng para Pandhawa. Sami mestani Pandhawa boten saged napakaken dhateng atmajanipun piyambak. Nyatane mengarep ngrabeki Ndara Bratalaras kuwi kok malah abot temanten saka kono-kono. Nuwun sewu, Ken. Nuwun sewu. Werkudara, apa? Kok sik ora sambok rungokke usape Petruk kantong bolong ki mau. Ning nganti mbok ucapake iki mung racun sing mlebu ana ing atimu, lukasan kowe ngalekake marang kesaguanmu marang Lesmana Mandra Kumara. Elinga Werkudara. Nadyan Janaka kuwi dulurmu dhewe, nadyan Janaka kuwi adhimu dhewe, ning kowe kudu mikir, ngelmu mau kabeh saka sapa? Guna kasantikan, kanuragan, kawaskitan, kabeh saka sapa Werkudara? Ayo aku tak takoni, kowe tak takoni wangsulan. Yen kowe rumangsa mestine wae saka Begawan Durna. Tirta pawitra maning suci, banyu Prawitasari, sangkan paraning dumadi kabeh saka aku. Lah nek nganti aku njaluk tulung karo kowe mongko kowe ora nulungi karo aku, yen ngono kowe suwi jeneng murid sing ora ngerti karo guru. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Kula mboten ajeng mbujuki sampeyan mboten. Nek tumrap kula banyu suci Prawitasari menika mboten kok saka Begawan Durna. Nek kula wantun kula menika buka wewadi jane Durna niku mboten kok nduduhke banyu suci Prawitasari. Ning biyen ajeng ngloropke sampeyan, patine sampeyan, sedane sampeyan teng segara. Niku nek gelem jujur kalih sinten kemawon. Ning gandeng wong golek ngelmu niku pahitane ming tekad karo percaya. Lah mula sampeyan nyebur segara ya ora mati ning entuk ngelmu mergo sampeyan percaya. Dadi niki janjane ora weruh ning blusuke, ning gandeng ketrima uripe, ketrima sampeyan terus dianggep Durna sing duduke banyu suci Prawitasari. Nek jane sing padhot ya sampeyan piyambak. Sangkan parane dumadi jane sing padhot ya sampeyan piyambak. Ngelmu-ngelmu sing diparingi Begawan Durna sing golek ya sampeyan piyambak. Wong sampeyan nglakoni tapa brata, sampeyan nglakoni napa sing dadi karepe ngelmu wau, ora kok perkara saka Begawan Durna. Werkudara, aja mbok lungokke lho, Petruk. Nek nganti mbok lungokke, kowe engko nek nganti keblasuk atimu, kowe melu nang Kasatriyan Madukara ora sida mbelani karo Begawan Durna. Omongane Petruk ki rasa tok rungokke. Ana Petruk tok anggepen bae wong sing lagi nglindur, wong sing lagi ora sadar, wong sing lagi ora eling. Ngono? Apa ana jamak luwih tasai Begawan Durna kuwi guru kok njlomprongke karo muridé? Ana mawon, ya Begawan Durna niki. Ya Begawan Durna niki sing njlomprongke karo muridé. Wong sing guru sing tegel, guru sing ora iso diguguran ditiru, guru sing wadu tur saru. Ngoten. Nek kula wani buka kahanan sak nyatane panjenengan ayo pesa to, Ndara. Nek Durna niku sabane sabet-sampun negara Ngastina. Mongko Durna swita teng negara Ngastina. Mongko Durna iso urip mukti niku teng negara Ngastina. Mula nadyan cedhak karo para Pandhawa ning janjane duwe niat sing ora prayoga tumamping para Pandhawa. Merga panjenengane
setir karo Prabu Duryudana panjenengane bangun mundur karo Prabu Duryudana. Wong sawangsa Begawan Durna teng negara Ngamarta, etok-etok arep menehi ilmu, etok-etok marani guna kasantikan. Ning jane arep ngrenah patine para Pandhawa. Ngoten niku rak wong sawangsa to. Lelampahan apa kemawon kedahe para Pandhawa emut, kedahe Sina Prabu Puntadewa ya emut. Mila bab menika kedah dipun teliti langkung hormati. Isa uga janjane Lesmana ora arep rabi ning Ndara Werkudara mengke diboyong teng negara Ngastina ora kon dadi srana temanten kakung ning ajeng dikrenah sedane niku ya isa. Hus. Petruk lambene sing apik. Aku tekan kene iki niat bakal boyong Werkudara tenan bakal tak boyong teng negara Ngastina dadi srana temanten lanang. Kula ya ajeng boyong Ndara Werkudara teng Madura dadi srana temanten lanang. Bab niki gumantung karo Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara nderek sampeyan kula ngalah, nek Ndara Werkudara nderek kula sampeyan ngalah. Ora iso, sing teko dhisik aku kok. Sing teko dhisik niku lho karuane entuk. Oh, mesine entuk. Wong nyatane aku kuwi teko dhisik. Aku wis matur dhisik butuh karo Werkudara. Lah kok kowe nyuwun wetho? Lho kula mboten nyuwun wetho. Kula ning ngopo anane? Lah, kowe kudune ngalah Petro. Kowe saiki bali. Wes dadak piye-piye. Hei! Iso temenang ora? Syukur. Wong derang-derang ora tatanan. Bawa Durna. Mboten Jawa. Niki teng pundi? Nggih. Niki teng Beteng Sari. Niki teng Pasewakan Agung. Niki teng Pasewakan Agung. Nang sampeyan niku pendhita duwe tata krama ora? Duwe gawuh apa ora? Kok celandakan cerakatan kaya maling? Syukur. Niki sing maling, niki sing ngawur kula mboten napa-napa. Ya kowe iku sing marahi wong kowe marahi awakku kok ngarani sak penake dhewe. Kowe ora marahi. Kowe ora menyebutke to. Kowe menyebutke apa anane? Ah, ora. Kowe pokoke sing marahi kok. Kowe sing dadi marahi aku pokoke ora trimo. Kowe yo ora trimo nek dinake kaya ngoten niku kok ora duwe sak penake dhewe. Kok kula kon bali ora nggawa Ndara Werkudara. Kula diru-diru janakku nek nganti ora nganti Ndara Werkudara, kula tekan Kasatria Madukara dukane Ndara Werkudara. Ah, pokoke kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali ning kono. Dina iki kowe ora. Aku yo ora gelem bali. Hela. Iso do meneng ora? Syukur. Sing syukur ya kowe iki. Mula wis meneng kok. Wis cerewet bae kok. Ora marahi aku ora bakal marahi karo kowe. Kudu ngalah, sampean sing ngalah. Nek ora gelem ngalah. Ayo yang ngapura. Kaya iki apik kok. Nang ngebis barang lari kan ngapura. Ngono yo nang sing jane tak penake dhewe. Ngawur wae padahal. Oh, ya ben ta asline manusa. Wong nggo cegah lek. Ngerti nemu tingkak-tingkak padahal. Ayo. Bawa Durna. Wonten dawuh. Kendel. Ngene iki sing ngene radio kula kok. Mula ya ora piye kok. Yai, kedah saged mengahi perkawis menika. Inggih Koko Prabu. Nanging babagan perkawis menika kados pundi? Nger. Kula trimane kang dhateng Bok ping 5, Nger. Kula trimane kang dhateng Bok ping 5. Babagan Petruk menika namung gedhi bal 21 wong elek nyelok mripat Petruk menika namung kere. Prawijing andika Paduka Anak Prabu boten ngalakan Werkudara dhateng kula. Oh, menapa badhe tetel. Kondang kumandhangipun pendhawanganipun dados siswanipun Begawan Durna ing atasipun kula menika guru. Namung badhe nyuwun ngambil Werkudara kemawon. Mboten kasembaten kula lajeng nyuwun pangapunten. Doh nyono cerak nyono sami wastani pendhawa menika mboten ngabekti dhateng gurunipun. Nuwun sewu sinuwun. Menawi mboten dipun paringaken dhateng kula perkawis menika mboten badhe rampung mergi kula mboten ajeng wangsul nek Ndara Werkudara mboten paring dawuh nderek Petruk utawi sarengan sak lampah Petruk menapa nderekaken Begawan Durna. Iblis mangan ora tak rampungi ora rampung-rampung perkara iki Pak. Petruk wonten dawuh. Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Sampeyan padha-padha arep boyong Werkudara. Nggih. Nggih sinuwun. Ning sampeyan kudu ngerti tata krama, sampeyan kudu ngerti ngganggu. Niki niku teng Pasewakan Agung. Mriki niku wonten ing Pasewakan Agung, niku nggon tata krama niki nggon ngganggu rasa kepenake dhewe. Nek Gunaman ora ndrewili kaya grojokan ngandhar-andharake dukur sapenake dhewe. Nggih, nggih. Kudu nganggo tata krama, ngaten? Nggih. Tur karo malih niku dudu perkarane ya Prabu Darmakusuma. Niki dudu perkarane Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Niki perkarane Werkudara.
Werkudara ben ngenam-enam pikir glejah karo kahanane gelar gulung karo Werkudara penggalih supaya iso nentokake sapa sing bakal dieloni karo Werkudara. Sampeyan ampun regejekan teng mriki, Petruk metu, Begawan Dara metu. Ha ning nuwun sewu. Nek kula dereng ngangsal keterangan saking Ndara Werkudara, nuwun pamunten sinuwun. Kula mboten ajeng medal. Nuwun pamunten menawi gedhe dereng keterangan saking Werkudara, kula mboten ajeng medal saking negari Ngamarta margi mangke mindak ditukani kaliyan anak Prabu Duryudana. Pripun? Petruk piye? Nggih. Jumbuh lan atur kula wau sina. Bapak Dara pripun? Iya kula ajeng wonten mriki. Ngentosi dateng pun Werkudara. Wonten mriki mawon. Heeh ta, Tru? Heeh. Lah kene rukun. Oh iya lali ya. Kasih tidak Petruk kok. Kula badhe wonten mriki. Medal. Anu nyuwun sewu. Medal mboten. Sak bubaring masyarakat iki mengke Werkudara nek ora itu iso atur wangsulan karo sampean. Werkudara kula senenane. Ning sampean jane iki metu. Mangetu. Ora metu ala tak dudangi kabeh motor kabeh malah engko ora dingonoke ora rampung-rampung. Werkudara, apa? Iki ya piye to kaya meneng wae iki. Jan-jane antaraning tamu saka Ngastina lan Madukara iki mau sing tok pilih sapa? Werkudara. Iki eneng Siadi lho Yayi. Iki perkarane eneng Siadi, yen nganti Siadi ora iso ngaturake, iki mengko ora prayoga. Wah, Kresna kakangku. Piye? Baladewa kakangku. Apa? Yen pancen aku mbok kon milih aku tak matur. Yo, Siadar milih sapa? Aku milih Ngombyongi manten Ngastina. Oh sik. Werkudara, apa? Janaka kuwi adimu kinter-kinter. Janaka kuwi adimu dhewe. Mongko Bratanas kuwi dudu wong sapa-sapa. Kuwi anake Janaka tegese kuwi anakmu dhewe. Lah kok dadi kowe arep ngombyongi manten saka Ngastina kuwi dasarmu apa? Werkudara, dasarmu apa ora coba ben kakang tak takon. Yo. Mergo Janaka deksura ing patrap. Tekan dina iki durungan ana tetonjok rembug saka Madukara sepisan angga loro. Janaka ora iso ngluhurke derajate barep kakangku. Lho. Kok ora iso ngluhurke derajate kok Nyai Prabu Darmakusuma? Sabab apa akeh nayaka Madukara kongkonan kok Petruk iki Ponokawan Gedibal, Petruk iki Mungkere, Petruk iki Batur. Kudune utusan mbok yo nganggo unggah-ungguh lan tata krama nayaka saora-orane iso ngluhurke derajating ratu. Sowan ratu utusan Ponokawan ya apa kurang wong Madukara. Kuwi sing dadi dasarku. Kula ya bener ngono kok. Nanging Kyai Prabu Duryudana rak ya mung utusan. Ya utusan nanging dudu utusan Ponokawan. Utusan pendhita monggo Bapa Durna kuwi ora pendhita cepethik. Bapa Durna kuwi pendhita pengpengan kondang monyor-monyor. Sak jagat padha ngerti kabeh. Wah. Tegese aku mung manut karo kahanan. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa ngombyongi manten saka Madukara. Aku ngombyongi manten saka negara Ngastina. Wah la dalah. Kresna, men dawuh. Iki mengko nek nganti adimu lanang Madukara ngerti kriwikan dadi grojogan pergi kowe ngerti. Watak wantune adimu lanang Madukara. Nggih, Koko Prabu mangke kowe badhe nyapih dhateng adang kula. Mula kang sangga iki bareng kakangku aku njaluk pangestu lan sing gedhe pangapuramu. Aku ngombyongi manten saka negara Ngastina. Dimas kabeh wasira limbang lan sira penggalih kanthi wening ndak pasrahake awan kowe kahanan abang biruning lelakon iki mengko. Ya tak tanggunge dhewe. Iya Dimas Werkudara. Malah babar pisan ingkang ku Raka nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu badhe tindak pundi? Kula badhe lumarap wonten ing Kasadyan Madukara. Sampun ngantos ing mangke wonten menapa-menapa ingkang badhe kemantuk dhateng adang kula ing Panengah. Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Jengkar Paduka. Semanten iki kula nyuwun pamit Yayi, badhe widal dhateng Madukara. Nderekaken dhateng adang kula Yayi Prabu Ndarawati. Lan iki peksa kanan Madukara. Sak sampunipun mangke Janaka mireng ngawi Werkudara ngombyoki manten saking negara Ngastina. Koko Prabu.
Inggih Koko Prabu mugi-mugi sedaya lebda ing karya. Malah mangke gandeng sampun paripurna Dara. Apa? Sinambi si adi mangkat oleh negara Ngastina budal marang negara Gajah Uya. Yayi Dimas Werkudara budalna kang padha sibing sun kundur ngedaton. Yo wis kok dawuh. Iya, aja kaya bocah cilik Yayi Werkudara. Purna gati ning Pananggilan. Sarusatu kundur ngedaton jlog saking dampar kuwi kaping gambaran gading kadharaken sangganing Pomban Cedi. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinung saking Mandra kaya tansah ngerang penggaling Sang Rata wau.
Begawan Durna metu karo aku bareng ning kok dheke mlayu sifat kuping. Bareng ilang tak kedepake, Begawan Durna ilang dampyak-dampyak para sata Kurawa. Goleki karo Petruk apal karo pambegane wong Kurawa. Padha-padha kepengin ngrawuhake bendaraku Jodipati lah kok. Pakartine sak kisoring delampakan arep ngeroyok karo Petruk kantong bala. Iya. Monggo sowanku ning negara Ngamarta dikanteni karo Anoman. Ndara Janaka paring dawuh cetha Petruk ora usah wedi kangelan nek eneng apa-apa Kakang Anoman ben ngancani karo kowe nek kok kesandung srimpete ngaradan men Kakang Anoman. Mawar tak jak mlebu ning kraton Anomane ora gelem. Ki Lurah kula nenggo wonten ing mriki kemawon. Lah kok bareng Petruk ana kanan kaya ngene kok ora ngetok lho. Ya wis. Aning upama tak salahke wong Anoman ki kewan. Anoman ki munyuk. Upama tak luputke jalan pikirane kok ora kaya Petruk. Ah beda, Petruk ki menungso, Anoman kewan. Dadi upama janji-janji karo Petruk mesti lali, mongko mau janjine Petruk. Lurah Petruk kula aturi minggah wonten ing negari Ngamarta. Nae-nae wonten menapa-menapa mangke kula ingkang tanggung jawab. Mongko sowanku bareng karo Begawan Durna. Cetha nek Durna dawuh karo Sata Kurawa ngoyak karo Petruk. Ha kok saya ini munyuke ra ketok. Monggo cetha nek sumbar Lurah Petruk sampun kuwatos. Kula menika Gembong Mangliawan. Senopati pengpengen kula. Senopati ingkang saged mobong negari Ngalengka mejahi buta 1000 wonten negari Ngalengka menika kula. Dados kula menika sampun kantos dipun paiben. Tak gagas ayo munyuk. Wis ora ana gunane babar blas. Iki nek aku ora mlayu sowan ning Madukara gandeng Anoman surat tanggung jawab ora gelem ngancani karo Petruk, ora gelem tanggung jawab bab keslametane Petruk. Luwih becik tak tinggal melayu neng kasatriyan Madukara mbuh Kurawa dadi ngakurang. Wis suwe man. Iya sampun sawetawis ki Lurah. Aku ora omongan. Lah wong pikirane munyuk kalih menungso menika beda. Nek Lurah menika menungso, nek kula menika munyuk. Dados nek janji-janji menika mbuh kelingan mbuh ora. Ngakune arep gawe keslametane Petruk nyatane sprene munyuke ora ketok. Ayo munyuk kok. Mbane ra omong. Ora sok ngono kuwi ora. Lurah menika ngraosi kula. Gembong Mangliawan tau bedah negara mateni buta 1000 jen tanpa ruang. Menika nyata ki Lurah. Ayo aku percaya. Lah kok maiben. Mbane ora omong. Rasa kaya ngono to. Kula menika tanggel jawab kan panjenengan ki Lurah. Lah iya. Lah iki panjenengan sampun ngantos kuwatos wonten menapa? Sowanku nang negara Ngamarta bareng karo Begawan Durna. Lajeng wah rebutan rembug, rebutan Ndara Werkudara. Ah terus karo Sunan Mandura digetak kabeh. Ora do minggat saka negara Ngamarta, dugangi kabeh. Mengko ngenteni rampunge masewakan. Wah mlayu jrantal. Durna mlayu adoh tak ngeke Durna ilang. Bareng ilang Durna rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa man. Menawi ngaten iki Lurah, kula terus minggah Kurawa ing badhe nerajan kula piyambak. Ayo aku percaya. Menawi namung Kurawa sepinten bangganipun menawi boten rampung Anoman trimah pejah menawi kawon kaliyan Sata Kurawa. Wah, percaya aku nek karo kowe. Kowe iki jan ampuh tenan. Iya. Jaman diutus Ndara Rama goleki Dewi Sinta kae. Kowe nyabrang segara kae sing ngetutke sapa? Inggih kula, panjenengan Ki Lurah. Lah iya. Aku tok gembol ning kampung, inggih. Mlebu ning cangkeme wil katak sini. Buta sing cangkeme kaya guwa. Terus tok pedhoti ususe kok jebol wetenge mati. Iki Lurah kemutan kelingan. Jaman semono aku tok naik kathok munyuk to. Inggih. Kathok munyuk ki bolongane 3, sikil 2, buntut 1. Tak nggo kok mburi kok mlowoh. Inggih. Bareng tak walik bolongane ning ngarep kok iso pas.
tasih diagem musih tak irit barang saiki. Men gampang ya. Penjenengan menika kok aneh-aneh. Ngene man, iki ora temandang, kowe ora rampung-rampung. Mengko perkara Ndara Werkudara kuwi ngendikane arep melu karo sapa? Melu Petruk apa melu Durna? Mengko gampang. Ning sing penting Kurawa wis goleki karo aku. Nah aku ora tok slametake, cilik aku ora gedhe tekaning pati kowe dukane Ndara Janaka. Kula aturi ngasuh ora. Kula aturi ngasuh. Kurawa kula piyambak iki ora. Bawatnya bentar, bawatnya bentar. Oh, kebabaknya mungguing alogo. Oh, Rekyono Pati ku ngaturaken bekti kula kunjuk Rekyono. Iya Petruk kantong bolong ndak tampa pangestu ku Tamanana Petruk. Nggih nggih, Ndara Kartomarma, bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk tak tampa pangestu ku Tamanana. Sumengko Pak Bojandamar Sasi rawuhipun Rekyono Patih. Tumbak ngrangap pindha Jatingarang payu megar kaya Jamur Barat. Lampahing Purusata Kurawa tindak punyang dhateng pundi wigatosipun menapa kepareng Petruk cumadong dawuh. Petruk aja lara atimu nek Kurawa budal sajuru-juru lakune iki pancen sengaja goleki karo kowe. Madosi kula? Iya. Kuwi gatosipun dawuh mandhekane Kakang Penemban Durna ana sing bebeda marang sedyaning Kakang Durna ing Sukalima. Ya kuwi wujude Petruk kantong bolong sing diutus kawan Janaka. Mula saiki kowe bali kepenak awakmu ora gelem bali apa nglakon kowe tak krocok gaman dening Parasata Kurawa Petruk. Mangriye. Masalahe apa kok kula ajeng dikrocok gaman? Merga kowe barengi marang sedyaning Kakang Penemban Durna. Kowe barengi marang sedyaning Kakang Penemban Durna wektu dina iki kowe tetep kudu bali ora gelem bali tak bondo tak amrak krincung sing tak lebokke pakunjaran. Jojo muntap lir kinetap duka yayasine pejojo bang mawi ngawangis kumejot padon ning latri netra kocak ngundar andir. Oh sengkuni kowe ya Patih ora duwe pendirian nek dikon mrono ya mrono dikon ngalor ya ngalor ngidul ya ngidul. Aku tak takon karo kowe iki patih apa watu? Kowe iki patih apa watune? Lho ora basa karo aku Petruk, ora basa karo kowe ora kualat tuwa Petruk mbangane kowe tak kandhani. Jan-jane sing tak basani iki mung derajat karo pangkatmu, ning gandeng derajat pangkatmu wis ora
padha karo legetaning atimu, beda apa aku mbasani karo derajat pangkatmu. Ayo. Nek pancen kowe arep nyekel karo Petruk, cekelen. Ayo, kowe iso bondo Petruk, ngrincung tangane sikile Petruk, bondo tangane Petruk, bumi langit tangkep. Muni yo. Ning kosok balene nek nganti Petruk ora iso ngalahke Sengkuni sakurawane, wo, lah mbok aku trimo tok nggo keset sirahku Patih Sengkuni. Panos maning jajalan malah ora-ora ban suaramu sak penake dhewe. Ndrawili kaya grojogan nguman-uman karo Patih Sengkuni. Upama kowe tak unek-unekke aku ora kualat. Nek pancen wani ayo tandang ana kridane Kartomarma. Lah, ra tenan to. Mengagungi Kartomarma to. Ampun saiki jajal. Sengkuni iki ora mung paitan omongan tok jajal. Nek pancen arep ngrangket karo Petruk, Sengkuni mungsuh Petruk kira-kira menang sapa? Apa aku ora perang kok nulungsuh karo kowe. Sing perang ya Kartomarma. Nek sing perang Kartomarma aku ya duwe jago. Jagoku iki, buniku iki. Kaya Anoman. Ayo, iki tukang pukulku. Kartomarma maju, Anoman sing maju. Nek Sengkuni maju, mungsuhe Petruk. Aku arep maju ning pabaratan. Semingkir. Aku ya tak semingkir. Ditonton jagomu menang ora musuh jagoku. Ayo, Mbok. Kalah karo kethek nek cara aku isin kowe menungso lho, Mbok. Ayo. Anoman kalah karo menungso isin wong kowe munyuk. Bus. Panjenengan niku ngalem niku malah ngejloke ora. Oh iya lali. Wis kaya tandangi. Petruk latur seminggah. Ayo Kartomarma sak wadya balamu prubuten Anoman legane ngajiku. Oh kendara tanganing Kartomarma parang.
iki kowe. Permuk dadamu Anoman. Waduh. Pun melajar melayu piye Anoman ngamuk punggung Suratamtaha nirbayane Ripikara
Sangya para Kurawa bubar sarsaran boten kanteng-kantengan. Raksa-raksa dipun jeboli dening Anoman. Pelajar man. Pun Bambondo kalani. Swatama maju iman. Gawa tumbak pirang-pirang kula uncalke. Ning tumbak saut Anoman buang, saut Anoman buang, saut Anoman buang. Bareng kula ketemu Anoman mere-mere medeni man. Untune mringis-mringis putih banget yo. Girapen kula. Sida perang ora diajar dening Anoman. Kula nyemanggaken man. Surtayu wah dimleki gunungan pirang-pirang man. Remuk awak kula. Gugu ngarepe dhewe Dur. Durmagati sayangku. Kula paman. Mrene nggih. Sing urung maju ming kowe. Mungsuhe sapa, Man? Mungsuhe sapa? Mungsuhe Anoman. Alah, mau bengi sencaki saiki Anoman. Mlekaca, Man. Mangka to, ora ketang sak ubengan perang karo Anoman tak deloke kaya ngapa. Duwe pusaka ora kowe? Lho, punya dong. Lho. Durmagati kok basa Indonesia. Gaul kok, Man. Ha iya. Nek pancen duwe pusaka gawanen Anoman Patenana. Anoman iso nampani pucaka kula megulu kalau dhek celawe tau man. Tak tong sekalian. Mang tonton man. Durmagati Senopati Ngastina. Arep apa? Apa sing katon iki? Kowe nggawa tumbak, kowe nggawa candrasa. Iki pusaka tinggalane anakku. Tamake Gunung Jubluk segolasan. Nek ming kowe ora gondelo sepilo. Tiba niki tinjungake lah nyawamu. Tibakno. Wah, aja cumbal balat kowe. Piye iki? Kok nyambut gawe kok malah dikeluk. Kowe tak tibake Anoman. Ayo bangun. Nah, bangun. Nah. Ya bagus. Terus up kenjengaten. Nah, waduh kelembekan. Bangun. Nah, wis yup. Nah, cocok. Ngeno mesti tembus. Wah repot iki. Maca adem-adem kok ngene. Kudune kan sebalike to. Tak lus-luse. Yo bener. Ya, sip. Hai. Modal.
bosok nyawamu. Ora ngerti pusaka ampuh kegila-gila. Ora cemblono kowe Anoman tiban pusakaku Kiai Senggol Modot. Ora tinjung akhirat aja dundang dilma ganti sambata kowe ayo. Sambata legane atiku. Man, Paman Arya, mang mliki man. Anoman Sena Melgalayu man. Tiban pusaka kula man. Mang mliki. Ampun wedi man. Anoman pun boten duwe nyawa. Mang mliki, niki mang tonton Anoman tekan ing pati. Apa dikira Anoman ragu? Iki piye iki? Pusakane Durmagati iki ngopo iki? Kok bar tak nggo ngepruki Durmagati kok sengkleh ngene. Oh, pedhot pisan. Wis ora iso ditarik iki. Oh, iso iku iki. Oh, bundet kok. Iya iki. Tarik munggah iso ora iki? Oh. Gelem kok. Lho. Kok medhun meneh? Lurah pejah kula lurah. Menengo tak goleki dolanan apik banget lho, Mas. Iki pusakane Durmagati iki pucuke lincip, gulune bendol. Nek ora dicekel kok ora ndegek, dicekel kok ndegek lho. Lho, dimani lho. Oh. Nek diculke terus lho, Mas. Kok sae iki lurah. Sae. Lho betane teng Kendali Sodo. Arep ngopo? Sajake kok kula perlu piye? Iki mbok menawa ana strume ya didemek nggon jendol ngene iki lho. Nek demek dineke lho. Iso ndegek banget. Lho Mas. Wah. Bener kok aneh-aneh. Pusare sinten? Durmagati menengo. Balekke ora. Aduh. Lemah iki. Lho, pusakaku kok nang kene. Wah, mesti nibani cengkuni mesti. Wis ben modal ya ben. Ora ngerti sangkan marane nggirai kok kesonjo mbaya. Sapa iki? Ora pati duga mana. Dur, pusakamu kari kene apa, Le? Pusakamu kari nang kene apa, Le? Le. Dene wedi. Wong tuwa cilik. Pusaka kowe padake. Sapa sing urung maju? Sapa sing urung maju-maju angger? Anoman Petruk Patenana. Momodar. Apa ora ngerti, dikira ora ngerti pengapesane munyol-munyol ki nek wedine men karo kirik. Ayo bekero. Ora tak jegoki modar kowe.
Lurah, piye? Kurawa niku wonten sing dadi kirik bareng. Ora ana nek Kurawa satriya kabeh kok. Raden Citraksi niku kula bekeri ben gila kok jegok. Citraksi. Iya, mikir. Petro lah. Tak kira nek Anoman. Anoman wedi mundur sampean, jujur. Sane mungsuhe kula. Mungsuhe kula. Wah, nek kowe. Aku ra wani. Nek rawani mundur. Nek rawani mundur. Ning gandeng. Aku sagu ya wis kepiye meneh. Kepeksa aku wani karo kowe. Wani tenan. Wani tenan. Ora isin ditonton Kyai Semene. Loh, isin sebab apa? Kyai Semene iki sedo bedhek nek Citraksi bakale kalah karo Petro. Kowe kudu bedhek niku. Nek nganti Petro kalah karo Citraksi, penonton Semene iki protes kabeh. Petro kok kalah karo Citraksi. Dalange gak iso mayang apa ora? Ngono. Lha terus Bangane kula diprotes penonton, sampeyan nyelametke kula. Mang bali mawon. lha aku lek gelut. Rasa gelut. Gelut mesti kalah. Oh iya ya. Wis kene wae. Apike aku tak bali ning sing penting penonton ora protes sesuk bubar tanpa bayaran. Nah, ngono malah penak. Wis bali kono. Saiki lho. Saiki bali. Ora bali dugange kowe. Iya, siap tak mulai. Piye, wis gelut. Jane ajeng gelut ning jebul ora ape kedadiane, Mas. Kok ora apik? Petro kondo nenek nganti aku kalah karo Citraksi, penonton semua iki protes. Mula pahargyan sing apik-apik kaya ngeten mbangane dadi gegeran do protes, luwung kula ngalah ning tentrem. Oh. Terus Lah terus kula bali. terus nek gelut Mboten sida kene iki. Dodong ora kowe. Ora sida gelut mergo ndak wong delok protes. Nenek nganti wong delok do protes niki mengke geger. oh, Mbang-mbangane geger, luwung kula ngalah ning pahargyan tentrem, wayangan lancar. Nggih. oh. Dedong ora? Ya. Terus kowe mulai Mulai nek gelut ora sida wajan. Ndak dadi protes wong delok. Citraksi kok didoyo niku lakon apa kula tak takon. oh, Terus Lah kok ya bali. oh, bali gelut. Wajan tutuk mutar kowe. Ora sida. Ya wis. Kono. Kono ngasul kono. Wis tak gaweke luwengan ming kari guru ki ngasul kono. Cah kok sak isoring delamaan pikirane ora dong babar blas. Waduh kepiye iki? Kurawa. Petro ora gelem bali. Kepiye ngger? Angger Bratasena Raden Werkudara latri nyapih dhateng Ponokawan Petrus pados lancak sambung kawisipun. Pangapunten Den. Dados kewontenan kados mekaten menika mboten kok Petruk sing jarak ning pancen Kurawa sing jarak. Ya. Aku ngerti. Nggih. Ning aku njaluk karo kowe. Napa Ndara? Baliya ning Padukara. Nah terus Ndara Werkudara Petruk sing gedhe pangapura wis bacut saguh ngombyongi manten saka Ngastina. Kandha karo adiku Janaka. Supaya noleh marang kahanane sesumrane kongkonan utusan ratu ora kongkonan wong cepede wong loro saudut telu saurupan. Apa jlamprong ora iso ngluhurke derajate kakangne Ngamarta. Kula kang sangka kuwi sing gedhe pangapura
nih adikku lanang panengah Madukara. Yen to aku kudu ngombyoki manten saka Ngastina, Petruk kandha karo bendaramu. Kagiat risan ngapirang mulih nangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Nggih. Nek pun entuk keterangan saking Ndara Werkudara kula ajeng pripun melih. Anane ming sarwa nampa, anane ming sarwa nampi. Ning nek enten napa-napa Ndara Janaka mangke mboten trima babagan perkasa menika. Wah, pun ketemu karo aku. Oh nggih. Nek ngoten niku nonton kerampungane. Ya. Nggih pun Ndara kula tak wangsul teng Madukara. Matur Ndara Janaka menapa wontenipun? Baliyo, aku tak ngombyoki manten saka Ngastina. Nggih, mugi-mugi lebet karya, Den. Ya, Petruk. Carita laman ing mapan wonten negari Ngawarta. Neno Gandhawa sampun nalika semanten. Kira Petruk kantong bolong kenya wangsul dhateng kasakyan Madukara. Milu mampami karo medhun jurang ingkang kari obor amung kebayan lidah lawan tabit. Neno Gandhawa nuwus ingkang mapan wonten ing Praja Guwabara. Wonten sawening Nalendra Yaksa gagah pideksa dasar tasih muda lenggah gampar sinebo sanggane para wadyabala jejuluk Sangata Prabu Lembuwana. Sinebo nengging ban abdi kinasih nenggemban sepet madu liwasangya para wadyabala lenggahing Sanata Prabu Lembuwana. Lamun kadunan saking Mandawa kaya gajah bedat saking Wandilan.
sedeng nalendra yaksa lalaku kya malwaya ingkang gambira marangan hangisesyong betu prapo kuramawalian leso saprakempo tetya dara balarasa curnaning awan dwi winarara bojreng iblis anat padha jek-jekan ban sepet madu tobat kula wonten timbalan ngadhawuh menapa Gusti sesemban kula Prabu Lembuana pati wonten dawuh sinuwun aja saur manuk aku nedya dangu lawan ban sepet madu nok mengestaken dawuh ban wonten timbalan Gusti kowe tau cerita karo aku nalika malem Sukra kasih kepungkur kowe sak jarwa karo aku kowe bakal njlentrehake asal mula bukaning Prabu Lembuana mula kang sangka kuwi mban aku njaluk critamu tutuk ngono ing titi kelenggan samengko nuwun sewu Gusti menika nembe pasewakan agung mangke mawi ngantos kawang urang sagung para wadyabala menapa paduka Gusti kula mboten lingsem bah aku ora bakal isin aku tau takon karo kowe yen to bapakku kuwi satenane isih apa wis ora ana yen pancen isih aku bakal manembah pepadaning wong tuaku yen ora ana menyang endi nggone metak wong tuaku ban aku pengen kirim donga upama wis ora ana sababe apa nggone ora ana tobat menawi kula sajarwa dhateng Paduka Gusti menapa Paduka Gusti mboten gelo penggalih ora aku ora bakal gelo saha Paduka mboten gerah penggalihipun ora ban gage kowe matura nuwun sewu estunipun Paduka menika tasih putra Nalendra Gung Binatara inggih menika Nalendra ngawangga Sang Prabu Karnamandra inggih kuwi wong tuaku inggih lha apa wong tuaku wis tekaning pati apa isih urip nuwun sewu Gusti ingkang Rama menika sampun cinandhi ngawiat jinempana ing angin sampun mapan wonten alam pamancat manjing wonten tepet suci oh la dalah yen ngono wis ora ana sampun boten wonten sebabe kok ora ana apa kang dadi jalarane tobat menawi kula nerasaken anggen kula criyos dhateng Paduka Gusti kula Prabu Lembuana menika mangke malah mboten sae kedadosanipun wis to aja dadak mbok tutup-tutupi marake kowe kandha karo aku mban duk sugeng ingkang Rama Prabu Karnamandra menika nalika semanten kepi-kepi lan kumacer wanyeki dhateng sekaring kedatoning Mandaraka atmajanipun Prabu Salya ingkang angka kalih inggih menika pun Dewi Surtikanti awit kaswisyaning warni Dewi Surtikanti wekasan kathah para muda para raja nerpati satra ingkang padha kayunggen gandrung kaliyan Dewi Surtikanti wekasan negaring Mandaraka sak nalika semanten bebasan Sarah Nawala
krana kathahing para penglamar. Ya, sabanjure Nadyan ingkang Rama ugi kepi-kepi kepanjenengan nyedhi dhateng sekaring puri. Nanging Kang Rama nalika semanten boten nggadahi jiwa kasatriyan anggenipun badhe nglamar dhateng pun Dewi Surti kanthi wekasan Dewi Surti kanthi cinidra dening Kang Rama. Mila bubar sangya para nayaka raja Narpati negari Manduraka sami ngupaya dhateng Kang Rama wekasan Kang Rama kadenengan anggenipun nyidra Dewi Surti kanthi denanging Kang Rama inggih menika pun Raden Suryatmaja ingkang sakmangke sampun mengku garwa Dewi Surti kanthi Gusti. Raden Suryatmaja sakmangke ingkang nggadampar keprabon ing Ngawangga. Anggahi tilaranipun ingkang Rama inggih menika ingkang jejuluk Prabu Karna Basusena Gusti. Wah, dalah. Maning lat glaglaing bumi panuk maning jajalanan ban Kula wonten dawuh aku dianak-anake eneng donya sing mijekke wong tuaku nek wong tuaku dipateni dening menungso kang aran Karna Basusena. Kepiye nggonku urip tentrem, kepiye nggonku urip kepenak ana ing negara ing Gawa Barong kene. kepareng maduka. Ora lega rasane ngantuke ora ngudi tuwuh males lara wirang marang sedane wong tuaku. Apa aku kelakon lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul gedangkrang ana ing dampar nanging wong tuaku serik atine merga ora iso males marang Karna Basusena. Serik ing atine wong tuaku bakal tak malesake. Kepareng maduka kados pundi? Ban kowe ora usah melu. Mung sapirangan prajurit wae tak keparengake nderekake tekan jabaning rangkah. Aku arep maleske patine wong tuaku ijen aja nganti ana ingkang melu-melu. Mula Kang Sangga kuwi aku arep budal marang ning negara Ngawangga ngendi ketemu jenenge Karna Basusena. Wah, bakal tak poteng-poteng awake. Tobat matremut Purwadasina. Ora sah bokian gunung tanpa guna. Iki wis dadi anteping tekadku Patih wonten dawuh budal napa Wadyabala buta saperangan. Derek tindakku tepaning jabaning rangkah negara ing Gawa Barong non ngestaken dawuh marmadal pasilan bareng sak lakuku aku budal ninggal praja ing Gawa Barong. Upaya karang-aran Karna Basusena ngendi nggone ketemu hak tugel gulune lak kokop gedhe pati. Inggih ngestaken dawuh sing
pramula sangyaning Prawadyabala mandekata lawan Bindhipa sur tambur miyang suling pandhen daluta Gusti Pati ngabdipun manikas jangga cumadung dawuh Gusti Pati kula ngabdipun sumbar diraja cumadung dawuh ngene maning kula ngabdipun witek dimennya cumadung dawuh Gusti Pati kula cumadung dawuh Gusti Pati kula cumadung dawuh ya prajurit kok bareng ora tak wiji moko siji tumulih ngono kang dadi dawuhku ngemban dawuh timbalaning Sang Prabu Lembuwana kowe kinen pacak baris ngetutke tindahing Prabu Lembuwana tekan jabaning rangkah negara ing Guwa Barung merga sangata Prabu Lembuwana bakal ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Kang Rama Prabu Karna Mandra ingkang disedani dening Nalindring Awangga Prabu Karna Basusena mula kang sangga kuwi aja mbok kendhone nggonmu dandan mangi malah kepara kenceng ngono bocah tumenggungan nok mengestaken dawuh lajeng pangkatipun Prawadyabala pincang menapa lajeng pangkatipun Prawadyabala pincang menapa lajeng pangkatipun Prawadyabala pincang menapa ha iku Prawadyabala pincang menapa ora ketang sambung obor cala lintang mangkato dina iki nok mengestaken dawuh parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi bocah tumenggungan
ini. Kudu nganti iso. Sara-sara kosong. Ayo cah, dereke bose cah. Ayo Coco mangkat, ojo kesuwen le budal Coco. Ayo sintene nembang. Yo, gamelan stop.
nglesot ki rekoso. Nyoba ngadeg ah. Iya. Iya. Ini malah dodok iki. Iya. Rekoso tenan. Suster desa. Hah? Las. Mas, Apa? minta lagu apa? Ini mumpung pimpinan campur sari masih di sini. Minta lagu apa? Jangan gitu ah. Masih dulu. Mas minta lagu apa? Nanti aku goyang mas. Goyang ya mas ya. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahankan. Kalau penyanyi dangdut roknya kurang pendek. Loh, nanti dikasih gini sedikit gitu. Rindu, mengapa rindu hatiku ya. Tapi ini gatal mas. Jangan sembrono ya. Masih dulu. Rokok tunjukin. Iya mas. Malu. Iya. Tapi sini nggak ditutupi mas. Enggak apa-apa. Kalau situ buat semangat. Apa? Jangan gitu mas. Ini ditutupi, jangan sembarangan. Senang kamu itu. Ngawur ini, ngawur ini. Biar ngemah-ngemah bantal rasanya. Hilang si patu hilang, hilang si lama-lama. Mari pulang dek, marilah pulang dek, marilah pulang dek bersama saya. Pak, Ngopo? perih Pak. Sing perih apane? Iki lho Pak, perih Pak, perih. Mangane ora jingkat-jingkit, anteng. Iya, nyanyi ya Pak. Ya. Naik, naik ke puncak gunung tinggi tinggi sekali. Aha. Naik, naik ke puncak gunung tinggi tinggi sekali. Aha. Perih Pak, perih, perih Pak, perih banget Pak. Mulane ora dikewer-kewerke. Dijelikke ora. Oh iya, delekke. Enggak mau. Kemringet Pak. Ngene ki ISIS Pak. Ngeyel kandan-kandanan ora. Ngayal ya ben Oh, tak keplak mutar kowe. keplak geti. Demit kok wani ra. Wani wae. Bengawan Solo. Riwayatmu sedari dulu jadi perhatian insani. Perih. Mulane delekke. Delekke. Lagi. Heeh, ya. Cirap lu. Waduh. Ilang.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah